aku ki par toh nyawa. Carane no. Carane piye? Titip. Lho. Kok iso titip piye to? Lho saiki ngono kok. Yu aku meteng titip ya ngono. Lambemu lele. Tapi sing dipentingno tetep wong wedok. Wong Mas. wedok. Tak omongi ya, Mas. Apa? Nyuwun sewu, Mas, kula jelasne. Nggih kados pundi? Sampeyan saiki manggon ning ndi, Mas? Tak takoni, Mas. Lho matane. Matane dhewe. Wong panggung ini lho. Gagel pisan kok mata-matane kancane. Wong karo nang panggung kok tak. Takon. Panggung ki nemplek ning apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi sing dienggo wong sak. Donya. Donya kuwi jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. Ora nek sing jenenge Pakmi. Bumi lebih utama digunakan orang se-Indonesia, sedunia. Syukur. Rungokno kowe cedhot. Betul. Beraninya main kroyoan ya? Lah kowe nek wani maju wae. Maju wae. Aku wani mbek kowe. Ya, Gak mungkin. lah nyapa deh gak mungkin. Aku cilik ya. Cilik tapi kan urip. Ya tengil-tengil. Bumi iki wong wedok wong menggambarkan wedok. wanita. Bumi gede ya ta? Ya gede menggambarkan seorang wanita, berat pekerjaannya. Jerone nek apa nih? Enek sumber minyak bumi. Carane njupuk. Dibur, Mas. Sing duwe bur. Wong lanang. Monggo ibu-ibu ngang badhe ngebur piyambak. Apa duwe bur? Tapi iso ngebur wong wedok. Ora iso. Sing ngebur ya aku. Aku tak omongi. Omonganmu Lah kowe ngeyel wae lanang wedok harus bekerja sama. Nah, itu yang terpenting nggih, Mas. Nah, Nggih. ngono lho. Agar apa? Agar tercipta kerukunan. Betul. Wedok wis enek tugase dhewe, wong lanang enek tugase dhewe. Betul. Aja saling iri. Nek iri ora ana rukun iso pecah. Kados dalu menika, Mas. Kados ngente ngumpul ki napa tujuane? Ben ngraketke paseduluran iso rukun. Betul. Mugi-mugi warga mriki tansah rukun selame-lame ya Allahumma. Amin. Tepuk tangan Bu untuk warga desa Bambe. Lambe. Luar biasa. Engkang teng mriki sehat sedaya nggih. Pun ngantuk dereng. Dites Mas kekompakane. Kowe kok iso cengengesan aku takok ngene iki lho padha nyempele aku. Ya to. kowe nyempele sing nyempele awakmu. Lah nyapa? Wis karuan nonton wayang tak kowe. Sehat ya semuanya ya. Lah nek ra sehat apa ning kene? Ya meni omah. Oh lara. Maksude wong Jawa ki gapyak semanak, Mas. Lho kegapyaken kuwi. Sik kowe mangan lanang to. Apa? Rene, wedok urusanku. Nyapa ki? Tetep nek masalah kompak-kompakan dalu ki kompak wong wedok, Mas. Kok saged Kula buktekne. buktekno Mas Dodok? Nyuwun sewu Bu nggih nyuwun suwantene panjenengan, mangke lek kula hin jenengan jawab iho ngoten nggih. Sing kompak sing banter, ben sing bela lanang iki ben iso putus asa terus Tesen ibu-ibu. tes nggih Mas. Nyuwun sewu ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Hei. Kurang kompak, kurang keras Bu. Yang kompak sekali lagi. Hei. Hei hei hei. Hei. I love you. Mwah. Kompak Mas. Kompak wong wedok ki utama. Kalau bapak-bapak pengen dipacul cengelmu wae, Ndang. Lho, lah kok enek sing nggo greji mesin. Lho. Kowe hati-hati lho, kleru omong dipedhot gulumu lho kowe. Nonton wayang kok demo to ya. Monggo graji mesin. Ayo Jajal tesen pas tes. komet. Nah, nanti tes. Bapak-bapak, ibu-ibu meneng lho. Wayahe bapak. Ora ngurusi wong wedok kowe. Ora ngurusi wong wedok. Ibu wis urusanku. Iya kele urusono. Lah nyapa dek mbok seneni? Lagi waktu kok nek kono. Coba Lah ibu-ibu semuanya. guyu kok. Ora aja. Ora aja. Kono aja oleh. Bapak-bapak. Iya cah kok ora nek popo. Bapak-bapak jangan mau kalah dengan Ya. kekompakan ibu-ibu. Wis to. Nanti kalau saya jenengan kita coba iya toh telu Telu nek cilik-cilik. gue sisnya gede dhewe to Beda nek ibu-ibu ora cilik, ora gede, ora sepuh, ora nom kompak. Coba ibu-ibu, hei. wes hop Pak Lurah ngapunten Pak nggih komandone jenengan mungkin nak jenengan mriki bapak-bapak derek ngapunten nggih Pak nggih mboten Monggo Pak, anu jenengan nyepeng boto ngono Pak. Nggih. nggih napa Nggo ngantem kue to. atos atos Pak Lurah kok mbok atosne iki piye to? hei Ya. piye Piye ora nek sing nyauri? perasaanmu piye Lho, perasaanku ya bahagia, tetep ibu-ibu sing apik. nah Sekali lagi Pak Dodok. Ibu-ibu, hei.
Langsung lempar pas. Bapak. Perasaanmu piye? Ora enek no kok. Lah iya aku isin. Oh, alah lele. Wong ki mbok yo Aku nyilih wekmu to. ya jajalan. Ibu-ibu. Padha nanti wong-wong. Lah kowe iki jeneng padha nanti wong jek sakmene mbane kowe iki jenenge kualat. Lah mang ruang. Kowe nyepele wong wedok akhirnya kowe ora dijawab to. Syukur. Coba minta tolong. Ini sudah selesai ya. Jadi dijawab. Ho. Iya, Mara. Iya, Ra. Ya to piye ora nese nyauri. Ya Mas ya ora nese nyauri ya Mas. Gak enak. Lah ya kok iso ya? Lah gak iso piye to? Suaramu lu digedhekno nes apa ngerti gelem. Oh. Hei. Wah. Bu sithik Mari tapi enek tin mari. tin sapa kok tantin kowe. Mosok sampeyan kira enek jenenge tin. Tapi sing muni apa jenenge tin? Tin sare ya. Sare iki Mbak Memek. Lali ya. Ngono lho. Iya. Paling gak awake dhewe. Kowe iki nyapa kok kintil wae. Iya to. Lah wong cek cilik ya. Lah nek gedhe, Nek gede dolan dhewe. Lah. sik to. Omonganmu kok ora penak. Lah kowe nggak ngomong piye? Kowe iki nyapa kok ngetutno aku kok kintil wae. Lah iya kindil wong cek cilik. Lah nek gedhe. Nek gedhe. Nek gede dolan dhewe. Ngono wis dhewe wis Kowe gede. kok ora kena provokantine kok Nggih. jane apa kok iso. Jajal awakmu ndongone apa? Mas Dodok wis donga, ayo ganti saiki Mas Komet donga apa monggo. Oh niki ndongakno anake bujat kabeh apa, Pak? Lah Apa iya iya. to? Lho nggih. Sampeyan ngerti anake sing nomor 2 niku. Napa? Karepe dilatih kaya cah gaul, Pak. Heeh. Sing nomor 2 kan jek kelas 1 SD. Siji SD. Cah lanang. Cah lanang. Tapi omongane kendel, Pak. Contohnya piye, Pak? Karepe dilatih basa gaul Jakarta. Indonesia. Indonesia, Pak. Ayah pulang anjir. Anakku iso kaya ngono iki. Ayah pulang anjir. Lah kowe wingi gak ngerti storine Piye? bayi nggih story. Storine piye anakmu? Nyuting di video to. Pas udan. Hutan rimis-rimis. Ini anjir mau pulang ini malah hujannya datang makbres ngono. Yo apa ya aku? Jakarta Makbres. Iki ngelatih anak sing ra bener ya kowe. Ini beledeknya juga kadang beleder nih. Ngono. Padahal jarak rumah Alah tinggal sak nil. Itu anakku. ya dilatih nek iso wong Jawa ya krama sing. Bismillahirrahmanirrahim. Dongane apik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki salam lho ampun cengengesan. Nggih, dijawab saling mendoakan. Iki piye to Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Iki lho anggotamu lho. Ora perkara anggotaku, kowe sing sontoloyo. Piye to? Kata-katamu kuwi mbulet ora bener. Makane ajarane Pak Yai iki dirungokne ben apa? Kowe ki anggere diulang ngaji turu wae kowe iki. Kowe iki mukadimah. Mukadimah kuwi keliru nek Keliru. kata-katane ngene. Nyuwun sewu Mas, kula benerke Nggih, nggih. sampean Sing bener bener. ngene lho Mas. Asul As-sholatu. isik to tak warai kowe aja melu-melu sik. Asola ikomet sik to kowe meneng jangan umi-umi aku terganggu tau. Umi-umi tok terganggu. Karena udah ganggu penglihatan aku. Kata mamaku nggak boleh diganggu umi-umi. Sini aku culek sini. Umi-umi kok ganggu. Awang jenenge wong ngono kok latah ya enek. Kosong. Diwarai Pak Dada. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Tim. Piye? Kok adem tok iki piye to kowe iki? Astagfirullahaladzim. Nah, berarti ngelengi. Ngono. Terusno. Ama batu. Alah ki apa lho kowe Langsung kok bar lho. mbok barne gurine tok. Para bapak-bapak, Sambutan kados Pak Lurah wau nggih. Mas. Betul, heeh. ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Lho. Dalu punika enten napa? Lho, kowe ki ape piye to, Mas? Menengok. Enten wayang. Sing ngarani tahlilan ya sapa? Jelas wayang sakmene Wayang. Kowe mbane. menengok ta? Kiri sambutan. Enten wayang dalang akbar saking Juk. Nganjuk. Lah kula saking pundi? Duh.
Sama Lea. Iki lho, grupmu ning kono. Aku nang kono 2 wulan ra kerasan. Lho nyapa malah kono penak lho. Ah, guys. Lah nyapa kok gak kerasan? Gak doyan mangan. Dalu punika ndedonga mugi-mugi masyarakat Masyarakat. Swadaya. Masyarakat. Lah nggih keseluruhan masyarakat. Ya. Sedaya Mbambi, Ya. mugi-mugi pinaringan kesehatan. Amin. Ingkang merdamel napa mawon mugi-mugi barokah rezeki lancar. Amin. Pesan saya satu, Apa itu? jangan pernah bilang tidak bisa dan tidak mungkin. Tapi lebih baik bilang bisa. Karena itu adalah sebuah apa kae Kowe iki apik sing jelas sing apik lho. Bilang bisa. karena dengan kata tidak mungkin kita Optimis. tidak akan pernah mau belajar. Optimis. Optimis. Matur nuwun. Napa ingkang saged kula aturaken boleh wonten kirang langgungipun yen Isine lho opo? Mboten enten. Bocah iki. Kowe iki lho. Bisa tidak mungkin ngono tok. Lah iya. merdeka. Lho ya acara apa sedekah bumi kok masa kaya kemerdekaan to piye kok iso Bebas to. bebas piye kok iso. Wong kowe ora ndongakne padha ae. Lah wis. Dagelan kok ndongakne. Dagelan ning kene menghibur. Ya. Oh ngono. Ya menghibur paling gak nyanyi. Ya Mas. Nyanyi. Ah, ngono. Iso apa ora nyanyi iki? Iso apa ora Kalau kok nak nyanyi urusanku. Tak siano. Siap, siap. Disiapne Mas. Kon dia oh. Kowe kon dhuwur kono lho langit-langit terus nyeblok. Kuncine apa Pak Dodok kuncine? C no. Biasane C kok. Aku saiki ngaleh A minor to. A minor wis hafal. A minor. Oh, Sak pira ta A minor? Jreng. Kok cocokan sik. Oke, sik. Tak siano Mas kok. Aku iki tukang tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Kowe iki jenenge katane mbok wale. Tambal ban ora tamban bal. Tamban bal. Ah, Oh iya ya. lah iya. Aku iki Sido tak siarno apa ora? gak. Kan ya wis nang kono ae nganti esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Inna lillahi wa inna Bintang tamu innalillahi. ya ampun Gua aku, kira jenazah. aku nyuwun sewu Mas. Nggih. Eling nyaron esuk tengene Nggih. masjid kula enten napa sing kapundhut. Heeh. Mbah Kabit meninggal. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wis sawi. Yo, Nah. hadirin supaya berbahagia. Supaya Mbambe malam hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Siluman ketonggeng. Namu yo Kowe nyapa ngenang-ngene kaya cah epilepsi? loh. Ini mengumpulkan massa. Masa apa?